mahardiganing tias ing kapandikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih nugraha miwasih wilasa wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dhumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing dalu menika keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang bawi era-eraan ande lumut versi humor dalang sarto mendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto Bangeprak ingkang dipun tindakan Bapak Suharti penata pageliran ingkang dipun tindakan Bapak Sutarto Kabiantu Adimas Alek Rasmijan penata lampu ingkang dipun tindakan Adimas Budiono Batak penata lighting ingkang dipun tindakan Adimas Ladu Aldiansa Ewondene Pangrenggo Busono ingkang dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko Binarung unggale Kiai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo Kandi Panglii Suwarawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno Ewondene Wiroswara ingkang dipun tindakan Bapak Miranda sarto Adimas Bagus Edi Mahesa musik campursari ingkang dipun tindakan Adimas Ari Sempru Rokomas Edi Wantono sarto Adimas Udin Galdo pagelaran ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangersani Rokomas Gentong Kawa sadèrèng pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing dalu menika kelir sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Bandarangi Hadipati Klono Sewandono ing dalu punika kaparagani Adimas Beguk Wilianto Patih Klonopati kaparagani Adimas Bagong Sutresno ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala kelir salesipun wonten ing Kraton Jenggala
Prabu Lembu Amiluhur ing dalu menika kaparagani Ragawas Anom Suharyanto Patih Kudonawarsa kaparagani Ragawas Andi Prasetyo Panji Asmoro Bangun kaparagani Adimas Abi Rojali Sekar Taji Galuh Condro Kirono kaparagani Mbak Ayu Wiwin Winarsi prajurit katindakaken seniman bagus Wahyu Manggolo Bathara Narada ing dalu menika kaparagani Ragawas Bagus Suyanto kelir salajengipun wonten ing desa Ndadapan Mbok Rondo Ndadapan kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Klenting Abang kaparagani Nimas Diah Maharani Klenting Ijo kaparagani Nimas Ayu Atun Sagita Klenting Biru kaparagani Nimas Gimbul Mutiara Klenting Ganyong kaparagani Cak Sendor Klenting Coklat kaparagani Bapak Mogol ewon dene Klenting Putih kaparagani Adimas Rokim Sanjaya adegan salajengipun wonten ing desa Karangwurusan Mbok Rondo Karangwurusan ing dalu menika kaparagani Nimas Menik Widyawati Bango Tontong kaparagani Adimas Abdul Sutopo Yuyu Kangkang kaparagani Bapak Begek Ariwarsito Tukang Joko Gerdu kaparagani Ragawas Judek Prakoso ewon dene Bathara Indra ing dalu punika kaparagani Adimas Eko Pranoto Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun tindakaken Cak Sendor Adimas Rokim sarta Bapak Mogol ewon dene emban ingkang dipun tindakaken si Ciup Arum Somplat kabiyantu Siswak Indah Kalola menggah mekaten para kadang pamirsa sutresna budaya para paraga ingkang maragani cariyos ing dalu menika kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng hamirsani nuwun nuwun nuwun
sakjroning atiku. Barang sliramu mapak ana ing Kadipaten Bantarangin. Mung wigati apa? Yen adung duka saderengipun, yen kula tumapak wonten ing Bantarangin, damel kageting penggalih panjenengan. Ngaten lho nggih. Estunipun kula kepengin munggah-munggahi dumateng panjenengan. Sing mbok karepake? Ingkang kula pitajengaken, kula kepengin sanget dados garwa panjenengan. Apa tenan kang kadammu kaljan? Yen napa mboten? Kula buktekke tiyang wadon ngantos munggah-munggahi kakung menika buktekake agni katresnan kula ingkang tumanduk kelawan panjenengan. Lir Kartika panjang rindu tulisane. Tulisanipun apa? Aku tresno. Ngapusi. Bisa kurang percaya. Aji boten pertatus boten wonten to. Dodo diblek wonten tulisane aku tresno kowe. Teman
Galuh Candra Kirana rumangsa marem sajroning atiku wal sliramu wis gelem mengkone bakal tak pundhut garwa Galuh monggo katuran lenggah Kanjeng Adipati. Ngono Pat Paring dawuh. Kumlancang jeneng sira wani mlebu ing Kilampak Gulingan. Parapunten ingkang kathah awit nembe kemawon ingkang abdi jagi kawilujenganipun panjenengan. Wonten sakjawinipun Kilampak Gulingan panjenengan. Kula pireng swanten jeleh gero saklajengipun wani mboten wani kula lumebet wonten ing Kilampak Gulingan panjenengan. Sabanjure Ingkang nandhang gero-gero boten wonten sanes kejawi panjenengan. Estunipun wonten perkawis menapa Kanjeng Adipati? satenane aku iki ora gero-gero Pat. Lajeng Mergo aku lagi wae seneng. Mergo apa? kados pundi? Ana ing Kadipaten Bantarangin. Iki ana tumekaning Galuh Candra Kirana kang dhewe ngandhakake yen bakal gelem tak pundhut garwa. Tak tampa jur aku sapejagong nganti aku carem asmara lawan Galuh Candra Kirana. Sampean kelampahan carem asmara. Nanging monggo Kanjeng Adipati Kono Sewandana dipun pirsani wonten ing Kilampak Gulingan panjenengan boten wonten sinten kemawon kejawi namung kula. Ora. Mergo Galuh Candra Kirana rumangsa isin. Mergo ana kowe. Yen mengko nganti ana Galuh Candra Kirana ana ing Kilampak Gulinganku bakal tak pidono. Dipun pirsani langkung rumiyin Kanjeng Adipati. Galuh Candra Kirana. Jebul iki mau aku ngimpi. Menawi kados ngaten mertandhakake ageng sanget anggenipun panjenengan tresna dumateng Galuh Candra Kirana. Bener. Banget tresnaku kawan Galuh Candra Kirana nganti tak gawa sakjroning ngipi. Nanging saking pemanggih kula boten badhe kelampahan. Kok kowe bisa ngandhaki yen aku bakal mundhut garwa Galuh Candra Kirana kok ora kesempatan apa sengkapa? Kabar sampun sumebar. Pawarta ingkang sampun warata. Mbok bilih Galuh Candra Kirana sampun kawengku dening kakung boten wonten sanes panji asmara bangun. Menawi kados ngaten nggih jabar anggenipun panjenengan gadah gegayuhan sesandingan kalih Galuh Candra Kirana. Apa iku tenan yen Galuh Candra Kirana wis duweni garwa panji asmara bangun saka praja Jenggala? Menawi ingkang abdi goroh dumateng panjenengan pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung sendika nglampahi Kanjeng Adipati. Galapati Nanging nggih kula senajan Galuh Candra Kirana wis duweni garwa, aku jejering Adipati Sukih Bondo Sukih Pandu Ras Picis Raja Brana. Sapa kang munggah? Apa kang dadi karepe Klono Sewandana? lajeng kersanipun Mergo aku banget tresnaku kelawan Galuh Candra Kirana, aku kudu duweni garwa Galuh Candra Kirana. Mula saka kuwi sliramu cepak ubur ampen ngiriten akeh prajurit ana ing Kadipaten Bantarangin tumuju ana ing Praja Jenggala.
adi namung ndederek dumateng panjenengan. Terwaca sedaya pangandika panjenengan mila kanthi menika. Nyuwun pamit tambahing pangestu Kanjeng Adipati. Kowo bondo dunya sak akeh tindake. Kewajiban supaya nderekake kelawan Kanjeng Adipati Klono Sewandana ing ujub sesembahan Adipati Klono Sewandana mung kepengin sandingan kelawan Galuh Candra Kirana. Prajurit Kipli, aku kepengin mangerteni apa uga rampen wis padha samapta pinangka tandha panglamar lawan Galuh Candra Kirana. Katuran pirsa Gusti Patih. Uga rampen kangge penglamar saha kreta kencana. Sakmenika sampun sumadya. Bagus. Yen pancen kaya ngono, prajurit gepeng kapro maju. Ning kene wis sing tak pitaya kang supaya nyagake perangane prajurit ana ing Kadipaten Bantarangin. Kena kawiwitan. Para tantumu, siap siaga makarya, ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tatya! Tatya! Bebarengan kelawan aku makarya, wis padha lan ati-ati.
pitunan dalem Sang Prabu. Sowan kula kalis ing sakara-kara. Namung sugeng kula mugi kunjuk. Iya, ingsun tampa liwat puja lan pangestu ingsun kebat tampan. Sanget anggen konampi ndadosaken jejibating abdi. Sarane akeh para prajurit kang padha nderekake siwa sawetara dikepenake. Kasigian. Kabeh para prajurit ing Jenggala. Lungguhe dikepenake jalaran ingsun durung ana dawuh marang sira kabeh. Bali marang Kakang Patih Kudarawangsa. Mekaten inggih. Selak nyerang rasane penggalih ingsun. Sakwise putraning ingsun Panji Inu Kertopati kelakon ndhaup lan galuh Candra Kirana. Alok ing kabeh para kawula ing praja Jenggala. Waduh, Sang Prabu Lembu Ame luhur. Kebareng abdi dalem munjuk atur menawi wonten dina dungkap anggen kula matur, Ya, kula nyuwun agunging samudra pangasam. gedhe paling mirmaning sun tumrap jeneng sira. Duh Sang Prabu, menawi ngenani bab panjenengan dalem bepisanan kalian praja ing Kadiri, Ya. nggih putra dalem Inu Kertopati didhaupan kalian galuh Candra Kirana. Kawula dalem wiwit saking parden mandhapipun wonten Karang Padesan lumebet wonten ing Kraton Jenggala. Sami sorak hambata rubuh nyengkuyung napa ingkang dipun kesakaken dening Sang Prabu Lembu Ame luhur. Layak ta layak ujaring pono para winasis padha ngendikake. Yen dhauping Panji Inu Kertopati lan galuh Candra Kirana kuwi pancen wis pas ibarate jodho kang nemtokake Jawata. Mula kanthi kuwi pangalembanane pendane Kamajaya lan Betari Ratih. Oke para nom-noman muda tumaruna para putri padha ngagungake, padha ngepinginake besok lamun bebrayan bisa kaya putraning ingsun Inu Kertopati lan galuh Candra Kirana. Pancen boten sisih pangandika dalem Sang Prabu. Napa malih menawi kalamun Panji Inu Kertopati nggih Panji Asmara Bangun lenggah jajar kalian galuh Candra Kirana menawi wonten ing pasewakan agung nambahi kuncoro asma dalem sak. Mula kanthi kuwi Kakang, sarene putraning ingsun Panji Inu Kertopati wis kelakon ndhaup lan galuh Candra Kirana ya Sekartaji ing pangangkat. Lamun besok ingsun wis lereh keprabon, palungguhaning praja Jenggala bakal ingsun paringake marang putraning ingsun Panji Inu Kertopati ya Asmara Bangun. Menika malah langkung prayogi. Kalamun Sang Prabu Lembu Ame luhur sampun mopo. Prayogipun diparingaken kang putra nggih Panji Inu Kertopati. Kaya ngono Kakang ya. Amit, amit, kowe Kang Suwan. Kakang Patih Kudarawangsa. Paring dawuh. Praja Jenggala kerawan tamu agung yen nitik agemane. Nanging babar pisan ingsun durung nate srawuh. Mula coba purbanen. Menapa sampun dipun keparangan Sang Prabu? Kena. Isana? Inggih. Seneng kula tampuh dumateng ndika mboten. Nanging nyatanipun kula mboten wanuh. Paring asma sinten wingking saking pundi? Wigatosipun menapa? Minggah wonten ing Praja Jenggala ndika miyak sagunging pranayaka. Inggih dipun tepung nami kula Klana Sewandana, Klana Sewandana. Bupati pangkat kula, Oh, Bantar Angin negari kula. wigatosipun Minggah wonten ing Jenggala pimpinangke sesembahan wonten ing Kraton Jenggala. oh ngaten. Lenggah kang prayogi. Nggih. Sang Prabu, Kakang Kudarawangsa kuwi. tamu kala wau kang paring asma Klana Sewandana.
apangkat bupati saking Kadipaten Bantarangin ngantos minggah wonten ing Praja Jenggala ing ujub badhe pinanggih dumateng Sang Prabu. Kula mendha sawetara. Kisanak Adipati Klono Sewandana. Inggih, Adoh saka Bantarangin. leres. Munggah Pendhapa Jenggala kepengin ketemu lan pangarsa Jenggala. Nggih. Ora ana loro mung sawiji ingsun pribadi pangarsa ing Jenggala. Panjenengan menika Ya. rehning kula menika sampun wonten ing Jenggala napa malih kula pun ngertos ratu wonten ing kraton Jenggala. Senuwun Kepriye? tebih saking Kadipaten Bantarangin kula namung nyocokaken kabar Ya. napa laras panjenengan menika kagungan putra mantu Galuh Candra Kirana. Ora kleru. Pancen Galuh Candra Kirana Sekartaji saiki wis dadi putra mantu ing Praja Jenggala. Suwun Kepriye? reneng kula menika Adipati tasih muda dereng gadhahi garwa prameswari. Ya. Galuh Candra Kirana kula lamar. Lho. Kok jeneng sira ora wis ngerti. Nggih. Yen to Galuh Candra Kirana dadi putra mantu ing Jenggala kagarwa dening Panji Asmara. Kula ngertos Lah kok malah sira tembung arep ngelamar? banget tresno kula kalian Galuh Candra Kirana suwun. Kula suwun panjenengan menika kedah saged misahaken Panji Asmara Bangun lan Galuh Candra Kirana. Yen nganti kelakon ingsun misahake katresnane putraning Sun Asmara Bangun lan Galuh Candra Kirana. Dosa apa ki ndak sandang lan meneh padha karo ngrusak pagrahayu. Ing kamangka Galuh Candra Kirana wis kagarwa dening Inu Kertopati. Dados panjenengan menika mboten purun misahaken. Ya babar pisan ora bisa. Yen panjenengan mboten purun misahaken niki Klono Sewandana sagah misahaken Galuh Candra Kirana. Kakang Kudonawarsi iki. Sapa ngerti samburine panglamar akeh wadya bola-bola kanthi kuwi niriten begadaning prajurit saka Jenggala balekke wong-wong saka Bantarangin. Prajurit Sewandana. Golopati, Sareng kula ngertos anggen panjenengan lumampah sumengka pengawak bojro. Napa penglamar panjenengan katampi panjenengan kelampahan gauk dumateng Galuh Candra Kirana. Golopati, Nanging nggih kula durung nganti ana piwangsulan. Ana sisih kiwaku wis wani nyempalani manang pipik. panjenengan dipun sempalani. Iya, mula saka kuwi Kados reneng aku iki sesembahan tanpa diajeni, aku ora trima. Papakan mau. nestakaken dawuh. Yo. Lagi wae ampun geter. aku nungko lakune si Klono Sewandana Ah, sing ana kuwe. Sapa jenengmu? diwanohke. Aku Klonopati. Klonopati. Kosok baline sapa? Aku pepatih ana ing Praja Jenggala Udanawarsa. Pepatih Kudonawarsa. Yen kaya ngono aku pengen mangerteni. Sapa sak tenane prajurit iki?
Kula prajurit Kaporo maju. Japar Sode. Aku pengen takon kelawan kowe. Nggih, Japar Sode. Yo, Kok Japar Sode? Kok ngane-nganei banget? yo mergo iki bapakku. Iki lakon opo? Kene, Cung. Kene. Jenengmu sapa? Japar Sode. Japar Sode. Jenenge bapakmu. Lah kegowo nganti kowe mergo kowe titise. Kok ora ndi jeneng wae? Jenenge bapakmu kok nggo? Mergo tresnoku karo bapakku yo iki. Pepatih Kudonawarsa. Pripun? Pangandikane sembanku ing ujug munggah ana ing jenggala. Iya, Kepengin nglamar kelawan Galuh Candra Kirana. pancen bener. Kapara pawangsulane ana ing jenggala. Sesembahanku wis disempalani. Aku kepengin mangerteni menungso sing wani nyempalani kelawan sesembahanku. Tak dodo lak kotang pancen aku. Nanging dasarku matok. Kanthi dasar apa? Nalika Pak sesembahanmu munggah ana ing Praja Jenggala, nglamar marang Galuh Candra Kirana ya Sekar Kaji. Mongko Galuh Candra Kirana Sekar Kaji wis kawangku dening priya ora lila mung Panji Inu Kertopati ya Panji Asmara Bangun. Ateges sesembahanmu ki golek perkara. Dasarmu maton. Ya. Nanging ngertenono ana ing Praja Jenggala kae gudange kasusastran. Ya. Kasusilan. Yogine menehi pawangsulan kanthi sarana nyempalani kelawan liya. Merga pengayomamu unggah-ungguh tata krama ora nduweni babar pisan. Oh, kaya ngono. Redene kowe menungso sing wis wani nyempalani kelawan sembahanku. Jurit rampung.
Osek.